Biyen nganti. Nek jaman biyen ya tak galaki tenang. Lah iya. Zamane dolan karo jenengan kuwi. Jamane dolan karo aku iki aku ngopo? Aku tau maca SMS-e lho. Kuwi salahe bojomu. Ha kok? Nota kok disak nang jaket. Kayak ora diomongi. Ayo gobloke bojomu. Nota iki dibuang kok disak ning jaket bareng boncengke kowe tanganmu mlebu jaket konangan. Ini apa, Pak? Ngono. Apa ta iki ngono? Terus lha kuwi ming nota biasa kok ana jenenge Nita. Salahe bojomu. Nyingkar nyingkur wiwi tane nyingkar nyingkur lelampahan kang uri bojomu streaming lho, Tin. Napa nggih? Lah iki nganti WA karo aku. Pripun? Ngaturke matur nuwun nggih, Pak. Bojo kula sakniki wis akeh penggemare. Oh. Sajae wah bangga dhek pesen mawon, Pak. Kula bojo kula lunak niku kula wis seneng. Nek lunak nggih teng omah barang kon lunak. Oh, kok ngono barange? Lah iki kok aku darani ngapusi iki lho, nek ora percaya. Aku iki ngene iki karo mbukaki nganu, mula nek bojo aja galak-galak. Ya ora galak kok ming tegas ngono lho. Lho tegas karo bojo ya didelok bojo ki ngopo dhisik kok dadak ditegasi wong bojomu ya apik-apik wae kok. Kowe lunga nyindan bojomu nang omah momong anak. Nggih, sakniki momong anak wong anake pun melu kula, nek riyen melu mbae. Ah, saiki bocahe nemu di teturu nek bengi ya aja tok getak-getak sak penake dhewe. Mboten sakniki pun ra galak kok. Ya mbiyen nganti. Nek jaman biyen ya tak galaki tenang. Lah iya. Zamane dolan karo jenengan kuwi. Jamane dolan karo aku iki aku ngopo? Aku tau maca SMS-e lho. Kuwi salahe bojomu. Ha kok? Nota kok disak nang jaket. Kayak ora diomongi. Ayo gobloke bojomu. Nota iki dibuang kok disak ning jaket bareng boncengke kowe tanganmu mlebu jaket konangan. Ini apa, Pak? Ngono. Apa ta iki ngono? Terus lha kuwi ming nota biasa kok ana jenenge Nita. Salahe bojomu. Itu salahku salah. Terus basan tak gathuke karo le SMS jenengan. Oh, ternyata ini to aku. Lho aku ngopo? Aku mengakon mindah amben kok. Ora ya, sadurunge kuwi kula maca lho. Wis usah sadudar nang kene kowe malah tekan ndi. Aku ki ngandani kowe iki aja galak-galak karo bojomu kok malah tekan. Biyen kan galak saiki wis ora. Wis syukur nek ora mesake bojo kok kari ilat tok ngono. Ya lumayan duwe ilat bangane ora? Kuru banget lho, Mak. Tenan tak matke kok dadi wah mesake. Mangga. Terus ke. Tresna tulus nadyan engku buk asma. Oh, do nyanyi kabeh. Nah, tak iya, terus ki. Ya, ya mangga. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tanggung leren ning jagat kapan warna abang
jan jos tenan iki. Nah, jangan ditanya ya. Ngalah-ngalahi senang Jawa iki. Ya. Piai-piai do seneng seni kok ya ya. Gimana yang belakang? Rawero, semburi rawero. Rawero. Harus duduk kan? Konlinggo. Konlinggo. Iya. Duduk, ya duduk. Suruh duduk. Monggo. Catatan sajroning ati. Catatan luntur saya Ayo merati aku kowe tadi karo Soneh ora kena lali ya dimidhangetke piyai semene akeh kok cakepane nganti lali. Nggih, matur nuwun, Pak. Tembus. Ya. Ha iki apa soal? Meneh. Oke. Soale dolope iki apa bakul obat iki apa? Tembus. Batu mau bati iki batu roek. Sampun ya. Wis matur sembah nuwun ya, Mbak. Tatin iki mau. Tatin Lestari Handayani.